Suatu saat mesti sadar. Nek sadar kan eling, oh iya, aku ki wong Jawa ya. Aku wong Nusantara. Iku sampai dadi Keraton Jogja Solo ki bener Mataram, tapi wis Mataram Islam. Benten malih. Dujuk Mataram Nusantara, dujuk Mataram. Nggih. Biyen asli, iki Mataram Islam. Mataram sing asli biyen nek Kartosura. Oh. Kartasura dibakar. Nggih, niku sing dadi cucuke Ngayuda lampahe Cina Mongol. Nggih. Berarti disamaraken. Oh nggih, terus Kersane sejarah niki mboten ilang. Isine kaya Keraton Jawa tapi isine Cina. nggih. Kartasura dibakar, dibangun nek Surakarta. Solo niku. Nggih. Lah sakniki Mbah ngomong soal nopo niki trauma secara pandangan Jawa niki Mbah. Nopo trauma masa lalu niku saged membentuk pola rezeki seseorang. Nah, menurut pandangannya Mbah Harjo niki pripun? Trauma bisa membentuk napa? Pola rezeki seseorang. Rezeki. Nek wong trauma niku kok apa bentuk rezeki piye? Trauma niku kan gampangane wong jek ndirasa wedi to Mas. Kuwatir ya, trauma. Lah isane ora trauma. Generasi iki mulai kudu dididik didudono sing bener. Didudono sing bener. Niki wae lho. Nggih. Wong nek ora ngerti bener, kleru kuwi dianggep bener, dilakoni. Kula wau lak ampun ngomong. Saiki sing nyolong karo sing jaga iku seragame padha. Iye. Upama kena perkara disidang, sing disidang ambek sing nyidang seragame padha. Bolo dhewe. Dadi pembelane karo pengacarane karo pembelane sing disidang ambek sing nyidang seragame padha. Menawi enten pesan Mbah kangge tiang-tiang model ngoten niku Mbah. Nek pesane ya ora mok model ngono ya kabeh kanggo anak putu, kanggo segenap bangsa Nusantara. Anak Nusantara. Mbok menawa iki sampe Bali, Mas. Saiki kan wis ana kae IKN nggih. Nggih, leres. Tondo-tondo to IKN Ibu Kota Nusantara. Mbok menawa iki ya ndang balik zaman iki. Zaman yang balik Nusantara meleh. Indonesia iki mbok menawa ndang bubar, syukur ndang bubar. Balik jeneng Nusantara. Contone wis ana. Sasmita, tondo-tondo jagat ki wis ana, Mas. Sampan roh bunglon. Semrep. Nah, biyen bunglon ki nek manggon nek godhong lak ijo kaya godhong. Leres. Saiki bunglon wis gak iso maleh. Ayo, sampan golek sakjane. Tegese napa niku? Ya wis gak iso maleh, mulah maleh. Lah, maune nek bunglon ki nemplek godhong ijo ya rupane kaya godhong. Nemplek sakniki mboten saged niku. Saiki bunglon saiki wis gak iso maleh. Dadine engko wong salah tetep ketok salah. Salah tetep seleh. Nggih. Gak iso wong salah ngaku. Saiki jek wong bener disingkirno dianggap uler. Wong salah ngaku bener, sing bener disalahno. Ijek iso. Sedelok engkas titeni. Awas. Mergo keadilan ku ana, Mas. Gusti Allah ki adil kok. Nggih. Sapa wong nyilih kudu balekno. Nggih. Sapa wong utang kudu nyaur. Sapa wong tuku kudu bayar. Nggih. Sapa wong dolan kudu mulih. Wong asing kan ning Jawa kan dolan. Leres. Lah dolan kok Keterusan. kok ape ngalahno sing di omah iki tamu kurang ajar. Nggih. Nggih ta? Leres. Nah, iki supaya mulih. Raja Salman wis nyerahno. Ya, sing Kalondo wis nyerahno. Saiki nang ndi wis gak patek ana. Londo ki pirang taun ana kemerdekaan Indonesia wis ora teko melok. Mergo apa? Wis krasa dekne. Indonesia ki ndang bubar. Sing ora ngerti ijek memperingati kemerdekaan Indonesia. Indonesia ki negara apa? Negara persatuan dagang iku.
Dari bentukan VOC. Lah, gaweane VOC iku Jen jen jen. inconfavorit dominan Netherlands In in Asia. Asia. Jadi Indonesia perjanjian. Sampai nate krungu nek Presiden Soekarno harta karune nek luar negeri akeh. Leres kepireng. Nah, pireng to? Nggih. Niku atas nama Soekarno, mboten atas nama bangsa Nusantara. Sopo apa yang njupuk gak iso atas nama Soekarno. Nah, iki berbagi-bagi karo wong luar. Sudah Iya. apa wonten MOU nggih waktu Oh sini iya. wonten niku. Persetujuan. Mulane ini kowe tak merdekakno, tapi kowe bayar sakmene. Tapi iki negara iki jenengno Indonesia. Berarti isih ana kekuasaan karo asing. Berarti enten konspirasi Oh, di iya. balik niku sedanten nggih. Delok saiki. Tapi sejarah mboten ditulis kados mekaten. Loh, sejarah ya di enggokno to Mas. Kan di kenyataan kan wis diberontak suwe. Tapi piye wae tetep wong delikno batang tetep konangan. Nggih nggih. Saniki pun mulai kambus nggih ngoten. Nek sampean gak percaya saiki nang golek berita sing no TikTok apa nek YouTube apa no. Delok berita BB Drum, suara BB Drum. Nggih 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 nggih. Delok, iku kenyataan iku. Ora abal-abal. Wis wayahe wong Jawa Bali Jaya. Generasi sak lajenge niki kedah semerep niki. Kudu ngerti. Nggih. Aja didelik-delikno wis to. Wong salah kok malah dialingi. Jare wong bertuhan. Nggih nggih nggih. Lah sing cocok te dasar negara iki Pancasila iki cocok pisan dasare, tapi penghayatane mbuh. Nggih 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 nggih. Teorine ambek prakteknya ora padha. Jare wong berketuhanan. Nggih. Dadi wong berketuhanan iku ora mau wong penghayat tok, ora mau agama tok. Agama iki mesine kanggo berketuhanan. Ora kanggo politik, tapi agama saiki wis dadi politik, wis dadi kendaraan politik. Nggih nggih nggih. Soalnya apa? Iku budaya asing toh. Terus Apa digelar nok Jawa. Nah, saiki agama sing saiki jeneng negara Indonesia kon pisah karo agama gak iso wong. Wis glugu sak engko gendu sak glugu. Negara Indonesia iki gaweane wong ngono-ngono kuwi kok. Ana Arab, ana Cina, ana Londo Eropa, ana India. Lah agama ning Indonesia, negara Indonesia iki apa wae? Kena apa wae wong Jawa dhewe kepercayaan kok gak dicantumno. nah nggih niku. Lah nggih, saiki KTP kabeh ditulis agama. Ora perlu. Agama urusan bertuhan ini gak perlu dicantumno ning KTP. Niku urusan pribadi ngoten. Nah, urusan bertuhan kok cantumno KTP. Urusan Ya mergo bertuhan. apa? Ya mengku politik. Saiki nek Arab, Islam, kan budayane wong Arab. Ya, Nggih nggih. Konghucu Cina, Hindu, India, Kristen. Buddha, Tibet, Katolik, Kristen. Eropa. Niki, Belanda. napa? Nggih. Nggih nggih nggih. Napa niki? Tahun ini Masehi niki. Nggih nggih. Kan wong luar kabeh. Lah saiki sing wae wong Jawa dhewe kok ora sebutno. Nah, kan salah toh. Timbul pertanyaan iki. Oh, sebagai nggih. yang Jawa ini. Kabeh sakniki. Nusantara. Kabeh. Coba nek mboten percaya kan. Ngurus KTP mungkin nggak ditakoki agamane apa. Nang dilayani nek agamane mayoritas. Jajal gawe KTP sing ngane-ngane wis catet wong kepercayaan apa. Dipersulit, Mas. Nah niku. Lah iki lho. Nah iki jane sing bener KTP gak ono kolom agama. Urusan ketuhanan gak usah Urusan dicatat pribadi, KTP ya. Niki sing bener. Nggih nggih. Nggih, Mbah. Terus saat ini kan kuwata orang nopo lelaku spiritual, Mbah. Nggih. Lajeng nopo praktik spiritual kok saged berubah
dados rutinitas ingkang kosong ngoten. Jadi, Maksudnya nggih cuma sekedar rutinitas tapi mboten enten isine ngoten lho. Sane kan kuwata grudung ngalor, grudung itu kan rutinitas yang ngoten niku. niki anu Mas. Tentang spiritual saat niki kabeh do anu. Do melok mlebu, do melok njajal, pengen roh. Nah, Nggih. rumangsane dianggap kaya wong membalikkan telapak tangan. Leres. Niki. Kinten gampil ngoten. Nah, ngene. Wong belajar spiritual niku kudu mateng jerone sik. Nek matenge muk njaba ora sambung. Nggih. Ibaratnya wong panganan ku kudu mateng sak menjero. Nggih. Kon sekaligus gak iso. Mergo rata-rata wong melok sinau spiritual ki ya mergo kahanan. Akeh sing berangkat iki sarana mengeluh. Jelas niku. Pamane maune sugih donyane akeh. Terus mbah masalahe apa terus entek donyane. Karepe nang pengen ndang pulih. Aku tak melok ngono kae sinau mbok menawa nang wong spiritual niku kan jero masing mateng. Nggih. Dadi melok-melok, ora telaten, ngalih rono. Rumangsane dianggep kaya wong jajan. Lah iki kurang kedewasaane wong Jawa ning kene iki. Mergo wis kadung didukma atusan taun. Nggih, ora didudono. Wong saiki bocah cilik-cilik kuwi lho. Ditakoki kowe iki wong Jawa, wong apa le? Wong Islam aku. Ora arah Jawa wong Jawa. Nggih. Terus pelayanan pemerintah ya ngono. Aja meneh kok KTP. Wong ber-KTP iki mestine wis usia 17 tahun ke atas. Leres. Paling ora ki SMA ke atas. Wong lagi metu procot. Njaluk akte lahir, akte kelahiran. Nggih. Iku wis kono wis diisi kolom kok. Kolome wis ana. Kolom keyakinan. Nah, kolom agama. Nggih. Terus niki sing kesalahan pemerintah ya ngono. Manusa iki kabeh wajib nikah. Nggih. Urusan nikah dikuasakno agama. Iki salah. Jadi mulai presiden pertama wis salah. Salahnya gak pandang bulu. Sopo wae, kapan wae, nang ngendi wae, salah ya salah. Nah iki wis wayahe kudu blokasuta. Kaya wong Jawa. Jawa iki jawaban walaka. Nek iya nek ora. Salah ya salah, bener ya bener. Wis wayahe. Wis wayahe timbule watu hitam. Fileme perahu gabus. Wis do krungu ta? Sampun semua. Dadi istilah kuwi wis akeh ping do krungu. Nggih. Terus timbule satria piningit. Satria piningit wis metu, Mas. Nggih. Wis metu. Cumake urung iso dadi ratu. Urung. Ijek keliling, jek ndelok-ndelok. Nggih. Tapi wis membaur karo manungsa. Nggih. Ki besok wae mbok menawa wae nek dadi ngadeg ratu, ngadeg raja ya urung mesti saka kalangane wong gedhe. Oh mesti samar. Monggo. Nggih. Nggih. Dadi wong Jawa sing tak jaluk ya kabeh wae sing lali nang do sadar, nang do eling. Generasi-generasi iki nang ayo ditata. Nek awak dhewe iki ora ngeloloni saiki, besok sampai anak putu turune wong Jawa iki kabeh dadi budak. Budak. Berarti kita diloloni mulai saat Nah, iki wis mulai tumbuh. Iki wis siap kabeh iki pisan. diwiwiti. Engko nek suwayahe brol. Nek suwayahe gak kenek. Ora kenek di anu Mas. Gak kenek di apa no? Ditahan gak iso. Mboten saged Tetep dipendul ndul malih. gak iso. Pun wancine Wis wayahe. nggih. Lah sing nentokno iku engko ya wektu lah. Nggih. Tuh. Barjo. Nggih. Nggih. Napa Kula tak nginum mriyen monggo nggih, tunjuk, nun monggo sewu. tunjuk.
Pun monggo. Napa ingkang sebenere jiwa niki napa sing disuwun jiwa di saat lelah secara spiritual. Jiwa niki butuh napa di saat kula niki misal kula niki lelah berspiritual ngoten niki. Nek krasa lelah ki ora muk menghayati spiritual tok, lelah kabeh ya lahir ya batin. Ngeten Mas. Mulane tak omongno mau ana jagate tanduran, ana jagate kewan, ana jagate peri, ana jagate manungsa. Dibagi sekawan niku. Nah, bedane peri karo manungsa, peri iki bangsa jin lan sak padha. Nek jin kuwi muk kanggonan badan sukma. Nggih. Tapi nek manungsa duwe badan sukma, duwe badan wadak. Nggih. Nek lelah wong secara spiritual, nek lelah sinau spiritual sing lelah ora muk ragane, tapi jiwa. Carane piye nek ngilangno lelah? Gampang. Pripun, Mbah? Sampan lesehan teng napa ngeten iki? Teng lantai. Nggih. Lesehan. Nek perlu tanpa alas, gak nganggo lemek, lesehan diem, merem, pejamkan mata, ya, mendel sawetawis mungkin niki saged ndang pulih. Napa malih nek saged nek enten nggone berbaring di luar rumah, nek keadaan terang, beneran, kesiliran angin siripit, niku cepet pulih mungkin tenaga nih. Wong spiritual niku nggih kesel Mas. Nggih. Kesel. Berarti sing kesel senajan mboten mikul abot lak ragane, tapi rasa. Mereka kabeh niku ngaraga niku katut kok. Nggih. Contone ngeten iki kados. Panggilan niku panggilan jiwa mestine mboten panggilan raga, ragane kan katut. Mulane ana wong ndek gelar ngene. Mboten enten tulisane kok. Nggih, leres. Sing ngundang sing nyeluk ya wong sing ngerti. Mulane terus pundi nggih manungsa niku nek saged aja sampai kehilangan jati diri. Nggih. Aja sampai kehilangan jati. Wong Jawa aja sampai ilang Jawane. Nggih. Wong Dayak ya aja sampai ilang Dayake. Wong Batak ya aja sampai ilang Batak. Bugis nggih mboten. Bugis nggih ngoten sami mawon, suku Asmat, suku Ede, wis suku napa mawon. Jenenge Nusantara niki. Kan nek darani suku kan bermacam-macam suku. Nggih. Mulane sing marai niku. Terus wong Jawa kok jiwane Arab. Terus Jawamu nanti. Terus nek omong-omong karo anak bojone, anake ya ngomong Jawa biasa itu. Nggih. Tapi kena apa? Nek andare bertuhan ya, kok nganggo basa Arab? Apa Gusti Allah ora ngerti cara Jawa? Karena mungkin sampun didoktrin mulai alit bahwa sing paling bener niku sing niku wau. Lah niku mergo kenapa kena didoktrin? Mergo bodoh. Ayo, sinten ngakon doktrin kula? Nggih. Kula niki doktrin aja cah cilik-cilik iku. Nek sing jek bodho ora ngerti ya gampang didoktrin. Saiki sing doktrin malah wong tuane dhewe lho, Mas. Nggih. Wong tuane ora sadar nek dek niki wong Jawa. Berarti niku memang napa nggih Anan doktrin kajek bodho to. akal-akalane tiang penjajah. Ya penjajah. Saniki kados ngeten. Ternyata kula maos buku sejarah niku level haji itu cuma enten Indonesia dan niku rumiyine damel nandai tiang-tiang sing dicurigai kali wong Londo. Ngoten lho. Kados enten kiai. Nah, kiai lek ten Jogja niku sinten? Jenengan lek semerep nek apan anu dirak bareng-bareng sing gerunduk-gerunduk niku lak kiai sih.